Muni pisan iki kleru ora. Terus? Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sone wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Ngono? Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma ora. Kosek-kosek. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku ra tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok memperkara ngesak dit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing ngomong nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak kampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Agena lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Ya duwe. Tok ndasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wisuk langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor 2 mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditindingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri.
Kowe ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utang mending. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur. Wis kene tandangi wong loro ya Le. Wis sapa sing ketok arep goyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar Nek kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu ki? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Nuntut lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggono magawiya gelari wang-wang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyana Pate. Kula Petruk niki adi kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula Mbati. Bagong, ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok, Mas. Maju ya wani kok padake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming makte arep apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa wawarisa ora memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon ngilo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye semari bapakku ini sopan sithik Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora usah wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Heeh, tak kirim kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan karo anakku barang Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ra, Tru? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe nih.
Kowe kuwi sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men. Mo ngati-ati lho, Mo, ngati-ati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto ngandhake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, ngati-ati lho, Truk, ngati-ati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku nek arep arep paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak-napake kula manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suar aku tak kendharat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma. Bro, kok satu lit. Ma. Koko Prabu lenggah prayogi. Yo. Petruk. Padha kanthi Harja sak praptamu ning negara Ndorowati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten jernyatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha Rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha Rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha Rarja sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana endi sing mambu sate, endi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe iki ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi Rarja sak praptamu. Tansah pinawinganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulungguh. Sampun boten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantong bolong padha Rarja sak praptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong padha Rarja sak praptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawondasaken jimat paripe. Wah kowe kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bolong padha Rarja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi Rarja sak praptamu. Pinawinganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning pasantosan. Petruk ora harja Petruk. Ndorowati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong padha Rarja Bagong. Ndara Udawa? Iya. Wilujeng Den? Ya Bagong, suwe ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono.
Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya. Pun panen apa? Wis. Napa? Telo. Wah, cocok kuwi dibakar Kari gagange. terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya rasa nesu. Kuwi ora dipun sekecakaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwale. Oh nggih sing Disekecake Bang. nggih sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten tempat kula anggen kula munjatun sapa paduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndorowati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa kok utusan Sirapana kawan sowan ning Project Ndorowati. Ngeten sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Lah critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok ki mah do cengengesan ora. Padahal Semar ki ora salat po, Semar ki salat 5 wektu malahan kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundhangi kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kleyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngeyup teng musala riku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun dundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu gara-gara? Mboten. Mboten melu niku. Wong piyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bagong kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net.
gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe. Nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to. Ha momen kere arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh." Ndarasti sendari wis diwengku Ndara Abimanyu, putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthonggolong. Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthonggolong ora. Ha sawarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang Anusen Endang Loro Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Loro Temon, bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan Jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis gawa angkutan ta Kang. Heeh. Gawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kuwi. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi ruba, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa?
nanjeke anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara Petra. Endang Loro Temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petra. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Loro Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh. Kuwi gatine dawuhi karo Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Loro Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake lho Mas. Pranata cara lek ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng ya tok saut ya ngopo. Keparang matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petra. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Ning ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadhang wong tuwa sak donya niki arep ndhe anak lanang utawa wedok, anake sok iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Loro Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa kok? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho. Kula tak takon. Tur iya piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok. Kentir. Saman tahu, Bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten
juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya petuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun pesa, napa mboten sampean mboten kewirangan. Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngoten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggale, ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Senen niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lak ora mau ora melu-melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dhawuhe kalih Enjang Lara Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregoni. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake ndala telmo dhateng Bapak Semar didhawuh karo Enjang Senek anu Bambang Senek niku ateges sampeyan nuwun sewu lho kula mboten ngarani ning jebul kula iso ngarani ra ketang minta batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya niku parah niku fatal tumrap kula. Wah wis pocokan manus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah menungso ora tatanan tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa dicecamah dening wujuding Bagong mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngonekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kafokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya Toipati kok, Tru. Ora usah semelang nek mung dunak-unakke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Ngopo kowe nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Weh lah. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana aja mulih sik kono. Dumeh donggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kono.
Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Ah lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngapa ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepala nyata. Gadewa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Bapak Baladewa. Kowe ngiyas karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kentir ora? Lho arep kentir kene iki anak ratu. Alah, ora tandha-tamune anak ratu anak wong anggere kentir ya kentir ngono beres to. Wong nyatane ya kentir kok sampean geger. Tur sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cepat. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang lara temon. Mula sowe dadi pepalanging Baladewa. Ora rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Kowe saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurdo serumah bangga. Edian dadak suluk bareng. Men seremok. Lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunak-unakke Bagong aku arep tau unakke wong elek, arep tau unakke wong gedibal, arep tau unakke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunakke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapak kae wong tua lho. Kowe ora sak penake ngunak-unakke bapak. Awang gue bapak dunak-unakke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunakke bapak kon ngilo karo cengele. Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Baladewa arep dutang sapa nek ora bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa.
Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndut jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok gleleng ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene taunake. Taunake wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wong sing ngene, rasaku kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Arep ngopo kowe? Sapa sing cilik gedene iso ngadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadedaning Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa, ora ketitawak perkara pati-pati. Nek ora cah edan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Lilaing Brana, Iklasing Picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangonine. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa to apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro modar mbok men. Petro perang nganti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Yen ora tak tukoke. Kangge rembung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa nika kok limbuk kok matane abinge ora jaman-jaman. Belekno pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Edan. Wah.
Mathuk aku. Mathuk wong edan metu njaba Bagong. Nun iki Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nemtokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki boten timbalan. Katon suntrut pasuryaning Siadi bakal darebi atur apa? Ko Prabu, piye? Mlawidun parengaken rilalana kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkaraning Siadi. Nggih. Kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine. Menapa iki boten badhe katriwandan Punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Nggih. Wis to percaya. Petruk Bagong ora bakal cilaka, cilik loro gedhe tekaning pati. Nggih, ngestaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa tengene negara Ndarawati aja nganti ning kasempyok ing aradan. Tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Nggih, ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diwaji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Nggih, ngestaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun Arsa pinanggya kelawan majaning ingsun ya kuwi ndang lara temon. Nun. Budhana kang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawula nun ngestaken dawuh Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Lho Diwaji. Paramadal Pasilan tambahi pangestu. Kakang Pati Udawa iya. Purna gatining pananggilan. Sanadya kundur ngedaton celuk saking dampar kencana pirapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil patraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandrawa. Tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau.
Sang Rakyana pateh undanging Prawadyabala Pak sur tambur miang suling pepandhen dalutak mewa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladriyan Sri Kawuryan gandhok blegudug suwaru gimbal sumarante hawela nuwun sewu nggering ing bapa ing Sukalima madhong dawuh kados pundi anggen paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati inggih menika penindang lara temon nuwun sewu ing abdi ngepatian cemadhong dawuh Koko Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjarjungut pundur sasana cemadhong dawuh lho Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karta marma cemadhong dawuh Bathara wonten dawuh niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong endang lara temon atmajane Yayi Prabu Kresna lho napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blakakaken anggenipun gadah putra angkat nawipun endang lara temon syukur menawi ngaten gegayanipun Lesmana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan lajeng samangke kados pundi kabaripun teka paduka malah ngawis sangganing para sata kura ing kendharaaken jengkar paduka wonten negari Ndarawati nggih Bathara wonten dawuh dereng ngantos Yayi Prabu Kresna maringaken atmajanipun endang lara temon babak anglayoni jujul hanusuli sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong Petruk matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat lho Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa nyatanipun mekaten Petruk ingkang matur lare menika dipun paringi nami Bambang Senet lan Petruk sowan wonten garing Ndarawati nglamar dhateng endang lara temon badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senet wah dedreg rame madyaning pasiwakan ngantos Bagong matur ngersanipun Yayi Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara sateman kula mboten kiyat angampah dhateng mubal babaling karepson kula padu kalih Bagong pancen Bagong iki pancen wong kurang ajar tenan kok mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kaliyan Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan menika tiyang agung lho nggih panjenengan menika tiyang agung sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Baladewa Bagong kula tantang kula nganake sayembara perang sapa sing cilik gedene sungkur kadidyaning Baladewa wenang boyong endang lara temon terus Bagong wantun melajar medal Jawi wah pancen iblis tenan kok menungso rata tenan-tenan niki nek Bagong mboten dikapokke ngombro-ombro kewanenane Bagong kejawi wantun kaliyan panjenengan mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula wantun kaliyan Adipati Halusenguni wah wis mboten wonten sing ngelekke mula kudu dielekke kewanene Bagong menika nggih mula kula dirumpukke Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong Bagong dibondo tangane dikrincung sikile yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane krincung sikile nun dawuh anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile wani ora Dur kok ming hehe iki piye nek liyane niku kula nggih mangkat Nek Bagong nika wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata Ngastina.
Kok minggelut karo Bagong ora ya isin to. Mbok matur wae Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak ndiding kok mungsuh kere. Wegah kula. Dur, Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang niku mesti mirang-mirangke, Man. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dur sasana wonten dawuh. Mangkat to ya, Nger. Aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa. Mangkat to. Kartomarma, Swatama, Durgempa, Dur Sasena, Durmagati. Kabeh padha dibudhalake Citraksa Citraksi. Sing ciripit kabeh dibudhalake aja. Aja nang cicil mbaka siji. Nggih, ngestaken dawuh. Bagong dicekel. Dursana wonten dawuh. Ora mangkat aja karo dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to. Nggih. Nggih, yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma kuwi sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika mangkat to karo kadamu kabeh dijak kabeh ora iso nyekel Bagong ora dadi kadange Baladewa nggih Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling kanepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane tok goleki apa? Mendho ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine
nek bathi-bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau ngemis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sun nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sek ikhlas. Ngono. Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma ora. Kosek-kosek, kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Girilusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki. Sing penting ndek sangu. Ana mulai ana tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing ngomong nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak pampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to? Kowe nang kono apa lunga? Agena lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Ya duwe. Tok ndasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor 2 mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditindhingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemwah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mersake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap ngomong ngawur. Wis kene tandangi wong loro ya, Le. Wis sapa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui, Tru. Ya.
ben tak niati ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar e. Nek kon perange mesti siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Ah iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu ki? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggono magawiya gelari rawang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapati. Kula Petruk niki adi kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak darani kula Mbati. Bagong, ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing kok. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming makte arep ngapa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa babar wis ora memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong bapakmu kon ngilo karo cengele ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye semari bapakku ini sopan sithik Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Kok urusane ora usah wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Heeh, tak kirim kowe kae. Wah, asem iki ora. Tak pangan karo anakku barang e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ra, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan. Aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe nih. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye?
Kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora. Men. Mong, hati-hati lho, Mong, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto ngandhake Kartomarma. Ayo oke, padhake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Kong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep Darto Paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak-napake kula manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petro ora minggat suar aku tak kendharat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petro kantong bolong ndoro Kartomarma. Wani karo Bendoro parang terus le
Petruk Gantong Bolong. Mati Ndara Tirtanata kasakokian gunung Tapok kula. Wajib jajaran cukup tadi bawa yo. Pitluk kok goblak-ablik kula kok tak pitaki dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa iki wadya sing pabalajan. Laden Hayo Durwa Gati. Pangeran Pati Negara Kestiya, Kadhagyata Negara Kestiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok Pangeran Pati Ngastina. Tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal ra apa-apa ning dituku. Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing tekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan ya kudu ikhlas tekaning Pati. Jeblok jajal baraka. Aduh. Ejian. Jadi gini. Tiba-tibaku bocrot bocah kowe tibano. So nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Woh, papel. Bocah. Bocah ejan. Kalau deket iki apa iki saka maci jeneng aku kowe ora apa-apa edan cokotke tikus wirok ora wedi ayo cokot ora apa edan cokotke kodhok. Kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracunan kowe. Wis kowe ora wedi. Lho kodhokku. Wedian. Wis entek. Usahane sih ora. Wis entek. Aku wis paham karepmu piye aku wis paham. Durma Gati kok picing kok bleseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durma Gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing maha kuwasa. Heeh. Wah jan akeh banget iku Rawagrong nganti kembrobyos. Iki urung sepiro ora sak pirangan sing urung maju terus. Ha iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja mawen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak omong tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro.
Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku yo jajak kene. Kowe iki ndedit kok yo cethile ra jang-jang. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya, Truk, degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramanata, Jawrata imbang yen padha-padha kae. Jah kula man kalah nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane yo kalah kok isih dimlekke isin. Kalah yo kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lek Tirtanata inggih paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu ki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah. Gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek mungsuhe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Merga kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku. Niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek ngoten pamlih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ah terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula, Man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ki arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nah niku. Kula entup kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo, Man. Ah iya. Pudel kula entup kodhok kelok. Kula beto kula templeke kulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan, Man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblet. Kula jajasi kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon. Bagong. Wedek uwe dhuwur banget jeloki siraku ro bres. kalah, Man. kowe iki Kadangnata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana ki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah karo Panakawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing gurung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju po. Mungsuhe apa, Man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun sela. Wis. Kula sing ajeng maju metoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene.
Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petro. Petro ki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ra duwe niku meng wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawuk anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kok ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Kulo aturi seminggawan. Petro. Edan kowe. Uwani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjong akhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tuthuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. Isih akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng jualange dialem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petro wis penake ning kono ya nek perlu senguri tuthuki ndase. Ya. Ben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njaluk pamit. Sing ati-ati. Kaya ora weruh liting tlebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih? Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man. Kula kandhani nggih, Man. Heeh. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Truk. Kok kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet.
pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lho lah iya mergo nek sampean menang kalih Petro niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citrasu kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cethuk ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citrasu kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbambangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Oh. Ngoten lho. Sampeyan ora mileni ya. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti Kurawa. Bose, niki berarti Kurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Oh, sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citrakswar ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya. Wila dicegati tenan. Anggere maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal. Wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Wah, Petruk nggih.
Ndara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk niku wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbok siji. Ah, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwawa, meguru karo Kurawa selawi taun. Wedoan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekaning pati? Wah, kelakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, Jatasa. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo ya. Oh, gondodo apa? Nyo ya. Mburi ya kena kok nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Ngekeki sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane mungsuhe matke. Nyo, lho. Oh iya iki ya. Ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Ayo ngopo ayo. Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Anggere. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Yoke. Mano tau? Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira? Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan Bendoro pecah sirahmu. Mongmu sak banter-bantere. Matna sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangsuh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedoan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Pisan kas. Wedoan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Ngono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Modar. Rapopo. Wedan gentenan. Waduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satria ora nepati janji ora ya. Hati-hati, oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung crita kok. Wah, ning aku wis bacot don. Ah, cilaka ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong diagama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Kurawa ora diagama kok ya. Oh, nyo. Ut. Hey! Ha! Halo. Kurawa yuraan tenan. Ayo. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh ya. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae.
gang nyang. Loro wae ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwate. Ayo, iya musike iki toto-toto kok. Ayo, iya musike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabyur men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Yo, babu. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wo, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumangga. Ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian bagonganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduk anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanusmaning jajalan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyes karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nenggala jeblok ketemu parate. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene kae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau to nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Panusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat sing kono turun grete nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki reng kono. Kowe kakangku e, Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku
arep nandingi aku nek muni mundur. Ya oke, ora apa-apa, mundur ya bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Terus. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning jodite, "Mah. Ana omong kok sik bayar aku." Ngapuri tak ajar kowe. Ora. Wes kowe senengane. Biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Gapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju bagong iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta. Ora ya iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Kono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti. Irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh ya. Padake ora ngerti. Heeh. Ayo lulus, dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso nek tiba ndak lara to. Oh. Daftarno nang perguruan sing rapati tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak dol neh ya. Cah nekat tenan. Oh alah, Semar. Oh alah, Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki.
Pedro. Bela, iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis e, Gong. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku men ndonga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Ayo Tantra. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Pedro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Amun Suramanto cek, Tru. Goleke pusaka kok, Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Yo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Nah. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya. Wagu. Ora ana, Tru. Wis terserah apa. Pedro kandang malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana, Gong. Watonya lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah rekoso. Yo, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Ya lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ora oleh ngentoki omongan. Rasah. Begitu Baladewa bingung langsung blet ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Panon jangan panon. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nulun nang mburi? Ora. Panos maning jajaran sultane bangun iblis lanat. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Pedro minggir baca ndasmu. Oke. Sopo-sopo dukane. Ayo, Baladewa mungsumu iki Prabu Bale metu. Iki apa iki? Iki aku kok ngedep kaca iki. Wih. Ayo, Amo Suramarta, Jaya Dimeja. Wah, setan. Lah iki
suarane iki ra Bagong ta iki. Aja ngawur gawar ngawur. Iki Prabu boleh metu. Kowe cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kono. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli takon apa? Kowe Bagong. Iya. Nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gletek tengah kurban. Woi ajalah. Petro. Wah, sio-sio tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Petro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golekno lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe mangkat. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa e padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kowe? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Wikat no. Ganggu wong ngombe es. Bayar urung. Omong nek sing bayar aku ngene ya. Iya. Weh, wong kok gleleki ra jama-jama. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ketindihan sewengi. Peredaran-darahe ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Oh, cuwang yo. Kok dur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho, iki nggawa gentering apa? Hocah. Wote jawang. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa poleh kaya wong edan. Aho acu. Wah, wah, wah. Wah, iki